Ayu Paman Pati lamun toko kadupane kurang duga ninggalaken dhateng Sukur Sita kula nyuwun pangapunten Gusti ora dadi kaya pangapa namun kewo kok badhe terang sing nggon pirsa ngenani babagan apa paman punapa to sebabe panjenengan ana saking Kabupaten Pati matur misale Kyai Dipati Gesakti lho Kang Masmu yen to kan undung mesare Kanjeng Adipati Tonggoro monggo Kanjeng Adipati Tonggoro iki Adipati wicaksana adil para mantu ora duweni panggergo kena undung pusakoni iki paman merto pancen kabeh tak sengaja nanti aku bali ana ing Kadipaten aku kandha karo sedulurku yen to aku wektu dina iki katundung mergo apa paman mergo rumangsa lara atiku srek manah paman dasare kula Gusti dasare mergo Kang Mas Pamla negara duweni bojo enggal tas punika pancen bener ra kaya ngono to diajak Cek Kanggo. Mergo Kang Mas Pondro Kusuma ning negara duwe garwa enggal. Aku rumangsa lara atiku kepamakane. kula niku mboten main sepinten kok dantane ngantinipun wadon sing rumangsa niku tanding rupa sing nggo tanding terus lah iya ra iya ngerti to kowe nang mbok kok ngaten tak cakanipun dumadi prangadap kasirep pinangka panungkul Gusti Gawang Galungan mapat ing Kabupaten Pati sing galang karo kula fundamen aja nganti ana korban ing kawula sing ora ngerti bapak perkara pancen bener Pak nalika semono nganti jalaran aku dipundhut garwa kelawan Kang Mas Pamla negara kuwi dadi sirep peperangan nanging wektu dina iki beda paman aku ngepenenganake peperangan adat iki diwiwiti meleh mergo saka larane atiku Gusti Allah menawi kula niku perang kali panjenengan kaya-kaya menika sami lho kene apa kula menika apa tak nyangka warung ngomong jone Kabupaten Pati kangge nambah kandhanganipun Gusti Putri Gawang Sanggaruna perkawis Kabupaten Tonggoro kok sentuh tundung karo panjenengan tak wonten gandhenipun priya ingkang tanggung jawab ana gantine priya sing bakal tanggung jawab kira-kira sapa to Dik menawi ngaten sinten paman kula piyambak panjenengan piyambak paman merto aja mbok senggo panjenengan menika matur kados ngaten kula dur kapiluyukan dasane menapa paman panjenengan menika andhane Kang Mas Pamla negara
wadang leman di bulan purnama. Seci Cukup paman. Kowe ra sandang tak kalengkono. Aku ra butuh kabeh apa. Iki wae aku lawan. Mas Pemuda Piye? Sedang lawan kowe? Ora. aku wis kadol badika sayang kula badhe sedya dhateng panjenengan sapa kelampah Lah kowe iki kok ya ora mawas arep nyayang aku sak koron. Lah kowe iki ya wis niku. Bener diajak. gawang tak rasane jeneng panjenengan jembrang lulus. Manungsa ing mule kebak ing kamulian sendok kabahagiaan. Saiki nyatane wis awuh. Wis padha wani nindakake lan dosa manista ora bedane kaya kowe saklono. Pancen tandur. Sabun dono. Kang sebab
pancen iki mung pawajan. Pananan Prakoso. Mergo wektu dina iki antarane Kadipaten Pati lan Serang. Iki tuwa peperangan mergo kabeh sampai tak ketut dosa lan kaluputan. Nek papan kene kowe uga musuh lawan aku papan. Nek ngaten boten janipun. Menapa ngripihkan tembung alus man-man monggo. Menawa jan prangaten dipun witi. Yen kaya Sakjane kula nopo jenenge kantok kok emang. yen ngono kowe kepengin tanding lawan aku. Ya jayo ditutupane papan nek papan kene ditutupake kowe apa? Mula dina iki ora satu pucuk. Ben, ing mengkore tampil negara ben maju ing palaga. Aku siapi. Balik. Keselak notol penggalih kula kakang. Nalika semanten jenengan dika tak utuskan supados umawat ing Kadipaten Serang isep pawarta sak baline garwaku sak lorone gawangan dalah galungan nganti tumekaning saiki ora ana pakabar. Kakang Mata Kesum, menapa jenengan dika sampun pikantuk paksa ngenani garwa kula kekalih? Duh Kanjeng Adipati, sampun kalampah kula pinanggi Adipati Indrosa. Saestunipun ingkang garwa Gusti Ari Gawangan Senggo Kalungan. Kondur wonten dalem Kadipaten Serang mangken penjarakan untuk saking Kadipaten Pati. Garwaku bali ana ing Kadipaten Serang apus krama yen to panjenenganku menika wis sak banjure kados pundi kakang kula pinanggih dhateng kawula ing Kadipaten Serang kula ripih kanthi punapa kemawon boten kenggo babar pisan sing isine mawi dadaan sing kepengin balani perang adat iku sampun lumampah. Nek ewas manten kula menika rumusut biyen ing Kadipaten Pati ageng tanggo jawab kula sing go campo perang jroning perang adat kawitan duh pangapuntenipun Kanjeng Adipati kawula saking Kadipaten Pati sami kalindhi duh pati kasaran menapa anggen kula ngayomi Kadipaten Pati namung kantor sak begare payung kakang cobi enggal dipun penggalih kanthi menengipun tenta kawicaksanan nalika semanten Pati lan Serang tuwuh perang adat
perang saged kasirep kanthi putri panumpul kekalih gawangan dalah galungan. Nanging ewa sak menika Kakang Mertakusuma garwa kula kekalih bebasan sampun nglincipi barangken kapak ngungkal gaman ingkang ketul sing tegese kersa nukulaken dhateng Dauru utawi dredah wonten ing Kadipaten Pati Pesanten Kakang Mertakusuma nitik saking pratelanipun Kakang Mertakusuma prajurit ing Pati ingkang ika tindhi sami boten niyatani tanding yen boten wonten sinten malih namung panjenenganku pribadi cepakake joli jempana titianku tak lobrake dhewe depan Ratu Dapan dina nyandhek dhateng lampah kula Kakang Mertakusuma. Menawi abdi dalem nyandhek dhateng lampah Kanjeng Adipati Tambanegara ing badhe ngrabosa prangkang kejojo kana Dawu Sena. Menawi dumruk lan patut jalaran satunggal panguwasa ing Kadipaten Pati. Kanjeng manungsa sinten kewala menawi wonten pacoban boten nampikan lega reganing ati ing tunebang itel penggali kula turu dados segara jangga bengawan mikirin kanthi wicaksana Kanjeng Adipati. Kadipaten Pati menika jembar tebalipun akeh walaupun gedhe penggedhe iku sampeyan nderek 60 kadipaten Kadipaten Pati. Kakang Mertakusuma kaya-kaya kula dereng gandang ugi dereng ana menapa ingkang dipun kersakake Kakang Patih Mertakusuma mongko nek perkawis menika kula namung cekap kendel kemawon pengayoman ing Kadipaten Pati bebasan diwadonake kalih tiang-tiang Kadipaten Serang kula ngertos Kanjeng Adipati mboten ngaten ingkang kita kersake menawi dene nampi atur kula aturi lega atur kula menawi kastuking tunggal Adipati-pati menika sing nggone panguwasa ginakaken dhateng Prabu Parwasisa penggede pati menika kathah ilanganipun katuran paring sayembara dhateng penggede pati rasan kawula sinten kewala ora mawas kerecut keling balik balongan ing saged ndung bantu saking Serang cilik gedhe ngrangkat almateni muga paring janjen ing rupakan kados ngaten Kakang Mertakusuma. Prajurit padha diseksen ing ari kalungguhan iki panjenenganku bakal nanakake Giripaten Boyo marang sapa wae pawongan ora mawas kere cukil maju kiling bali longan bebasan cilik bisa mendarat saya gedene bisa ngrangket di Pati Serang Gendroseti bakal tak ganjar emas gedene sak lepek Kakang Mertakusuma kersanipun Pati enggal mangke ing Kalahan kula
punika manggal saking pasukan nanti prajurit sandi iyo warahaken dhateng patem boyo kula kakang kanjeng Pati Raden Sambujang pangaten kepareng kula wis dhateng panjenengan panjenengan saka rumang sabut mau dhisik wit tinimbang jebul barengan Kowe rak saka rumang samang to Kakang. Ning ati gumun. Adat liyane iki sampean sing luwih dhisik ngenteni aku. Ning iki mau jebul kok bareng. yen ngono aku njaluk pamrih sedih yen saka rumangsaku iki mau aku ya wis banter nggon kumanku jebul kemekone pabrik kene kok kowe dhisik duwe tinimbang aku nanging nalika semono aku janji karo kowe suami mergo nalika semono iki ora ana bocah wadon nani menjogo kowe najan to panase kaya ngene aku mesti bakal tumekone sindang kene kondo yen aku tresno Kakang, aku percaya kelawan sampeyan Kakang. Iki kang ndadekake iya gonku tambah macem lan mantep kepengin sebraya kelawan sampeyan. iya Kula kuwi Kakang. Tak jaluk sampeyan ora ngedan sikap pintan jamu. Tak jaluk sampeyan tetep saiki nganti mbiyen sing kok tresnani momak. Sulatrio Juwantir mergo sesanti sing ana jroning atiku iki mung cukup kowe ora ana bocah wadon liya sing ayu mung cukup kowe kula nganti ampun lho kaya mangkono mergo tresnaku tekan kowe Kakang sampeyan Sulatrio yen pancen kaya ngono tak jaluk yen sampeyan wis kelawan aku. heeh Sampeyan nurut ngarepane wong tuaku ya Kakang. yen perkara nembung aja kuwatir yen perkara nembung iki tiniba gampang waton kowe gelem ngimbangi mengko kowe kondo karo wong tuwa aku tak kondo karo tawa tak kongkon lamar karo kowe Oh, yo, yen pancen koyo ayo wong sing lanang aku Kakang. Aku dari yo. karepe suwatri kaya ngono tak tembak wayah iki wayah sing tak enteni mung kowe Swastri Ana wigati opo piye kok ngenteni aku Kakang? pancene kapura nyata yen to ana bab kang bakal tak kandhakake karo kowe Swastri Ngenani bab apa coba bleko ing ngarepanku. iki ngenani bab sesambungane rasa Rasa. Bener. Rasane sapa? ya ora liya rasaku lan rasamu Lho, rasamu kok kandhakake kelawan rasaku
rasa iki wis suwe tak pendem ana sakjroning ati. Mula kang saka kuwi Sulastri. Mumpung ana sak tengahing alas kang bebondotan. Iki isine mung aku lan kowe. Mula aku bakal bloko yen to aku seneng karo kowe Sulastri. Jalaran saka kulino. Kuwi mungkin sampean metu sampean sing ngrasa Kresna kawan. Sapa manis kaya sampean iki dikandani rasa kaya
pindhane wong edan kang tinabuhan cucuke tanpa sak pinggir dalan nanging yo kene swasta sepite bae kira welas karo aku Apa kowe gelem nggon nongkrongan resnanku karo aku welas ora tulus lan disiksa ati kata ing arep aku wis ngene kok kowe ora ngono golek apa tawar yo sampeyan pasti yen to pancen kowe nampe apa kang dadi kapas aku ing papan kene bakal tak udo pangsa aku arep bali kondo karo wong tuaku no nglamar karo kowe nanging jroning atiku iki aku ora tega karo kowe oh yen butuh karo bocah lanang liya jebul nyosok kae Rangga jebul koyo ngono to piye saja dadi wong lanang iki mbok aja ngedhi-ngedhi lanang nek pancen kowe ditampa karo bocah wedok karo Sulastri iki ora apa-apa nanging Sulastri ora seneng karo kowe aja kok bacot ati aja nganti mbok uga pari kersa sabuk janur jenenge wong tresno kowe kudu butuhake budidaya ya yen to aku ora budidaya sengoro aku bisa ndarbeni Sulastri Raga. Wih, aku walos. Soko Sulastri apa ora? Lo. Bisa apa ora? Sabuk janur. Aku belum bisa karo Sulastri. Yen to aku jebak depan. Foto-foto lope. Foto-foto wong lanang iki yo. Wis kok bayar. Sayembaran koyo ngono. Yen pancen koyo ngono sakku. Ora mung cukup dhewe. Ora mung cukup kowe dhewe sing sakku. Aku besakku. Yen pancen kowe ora trimo jandone papan kene meneh. Ayo. Mari kowe. Oh,
Nek aku yo karo kowe